panas ya? Panas ya ngombe ra, ngombe banyu panas kok dadi adem. Panas kok iki mambi banyu ati. Oh, banyu ati. Jadi ini nak panas ya ngombe banyu hangat itu. Panas-panas itu. Iki dadi adem hari ini. Banyune dadi adem, patakmu dadine sing panas. Iki anu, apa sih? Iki ngomong-ngomong ya, Rak. Aku udah mau baru mau nong konter. Tuku apa? Tuku sinyal apa tuku kereta? Nong konter ya, tuku traktor ya, Rak. Bisa aja. Traktor nih konter. Tuku HP ini lu. Oh, tuku HP. Iya, tuku HP anyar ya, Rak. Iku anyar. Oke, HP ku anyar. Wow. Tapi ngeror regane, Bro. Piro? Ma- mahal, Rek. Masukan-masukan apa iki? Nah, iya iki kon kon masukno alamate Mail iki, Ra. Lah aku bingung. Lah aku ra genah alamate Mail, Re. Alamat email. Lah padha wae. Kon ngomong masukno. Mas, nanti ini bisa masukkan alamat Mail. Hei, alamat Mail saya enggak tahu toh Mbak, aku yang ngono, Ra. Mail sopo, Re? Oh. Ngomong kaji Mail. Iya, kaji Mail. Sing di sel kono lho. Lah iya. Aku ra kenal. Aku email, ya. Email ta email. Iki alamat email. Wah, ngomong ini. Masukkan alamat email ngono. Alamat email yo. Yo. Aku bingung. Alamat email, alamat email. Aku ra kenal. Yo bener mau berak paling kuwi mulu alamat e Pak Haji Mail. Bisa ngono lho. Baru. Enggak iki gak alamat email. Email, emailmu apa? Oh, email. Ora kenal to, lek wong ngomongi. Mail, mail piye? Email alamat email alamat email lho wong wong ngomong alamat email alamat email ya iya alamat email hey email email we ra iso dinggo HP-mu ndak bukai email palingan gue HP larang ra iso dinggo piye masalah alamat email mail mail maksudmu piye email mah ya iya Pak bener kuwi to omonganmu bener eh alamatmu email kuwi to alamat email kuncung.com ngono iku lho. Ya alamat email, emailmu emailmu. Emailmu ngene tak lebono alamat email. Lah, ora ora duwe. Eh ora kok mail alamat email. Lah kontre ngomong ya, omonge. Anu masuke alamat mail ngono. Lah aku bingung aku ora kenal mail kok. Salah sapa jane? Alamat email, mail ae, email. Hei, layu layu. Alamatmu email ku lebokno kene ngono. Nggih, padha wae. Gak di email pura. Email, lek duwe pura email. Yo ora duwe wong aku ora kenal email kok. Gak email to. Aku kenal email, kenal email. Lho, alamat mail. Mail ne, email. Lah yo email. Mail piye? Email gitu gitu gitu. Tapi tuh email email. Kau kenal email? Mail yo sopo. Biasa lagi bangun tak kok. Nah, ngomong kan alamat tu. Alamat kan biasanya jalan Arjuna, jalan Lana. Kontre yo kau belum nemu ya rak. Ngan orang ngan orang kau. Sih salah sopo nih. Kontre to. Ngomong masukkan alamat email ngono ya. Alamat mail yo aku rak kenal mail. Kau kenal mail berapa? Tanggung bang, tanggung ini. Ngomong-ngomong aja cerewet aja. Gila, tak masuk no email. Gue gak kenal, gak kenal mail tuh apa? Dia yang nakal pro no email. Kok ganti lebih no alam mati? Tak para no dengan kaji mail. Ayo, ayo. Ganti rukiah ada semua lo, ganti rukiah. Eh, po'o nih. Gak kan masuk no alamat mail lo. Mina il, email, email. Gila, email. Gila, gila. Sinyalnya di uning. Gila, tuh sinyalnya kan lo. Gak kena sandinya apa lah? Gak kena. Sampai.
HP anyar. Aku metu tok ngene kok iso ngalung-alung iki sekarat to. HP anyar. HP anyar kok. Aku ora genah. Wis. Yo. Wis. Wis tambah cerita. Piro lagi tambah piro rek. Wis jos wis pe. Ngono terus merah. Ye. Cek aso ale koyate. Aku cocok ngono kok melane bubar. Cek apa-apa. Wes so. Ya, wes. Ya,